Nah niki lur pasar alun-alun utara, ada banyak koleksi keris, wayang yo ada, wayang kulit, wayang kardus, boleh api-api wonten niku. Itu kayak Semar, Bagong, api-api. Sanggar Tusanaji jual beli keris begini dan wah api-api. Kapan-kapan ini tuku lur wayangnya api lho. Kerisnya api-api. Yang kayak Bagong ya. Bagongnya ono iki sing wayang kardus yo enek, wayang kulit asli yo akeh. Bagong. Sing Bagong warna pink ya enek. Apike ramene. Apik ya. Kapan-kapan kae. Iki yo sing Cendramata Gunungan ngono enek. Nyenengke iki yo gunungane apik ngono. Yo gunungane apik Bagong karo gunungane Bagong Demes. Apik iki yo. Doro Janaka wah. Nyenengke garapane apik. Keris-keris ya ada hampir sini. Blangkon ya ada, Warongko, Tusanaji, Slop komplit nih. Ini koleksi-koleksi barang antik. Kayu enek lah. Iki kulit bro. Sini wayang kulit sungging ukis. Ini kulit itu. Koleksi ini. Apik ramene. Yang kulit iki sae wis Punakawan. Punakawan apik ramene wis. Koleksi ini. Tinggo hiasan atau dinding apik banget. Punakawan Swandoro. Koleksi ini banyak sekali. Ngatur nuwun gelur. Dan jalan di sini di pasar alun-alun utara Kota Surakarta, koleksi barang-barang antik, keris ada, kerangka-kerangkanya, wah menyenangkan ini. Yang ini mana gitu, wah kolektor wes, api eram kok. Nek tinggal pengen hiasan gini ada kulit figura nunggu kenang-kenangan tempel nang omah ya iso ya. Bagong ben seneng. Iki Bagong hitam ganteng ya, gantung ini lur ya. Iki macam-macam blangkon ada. Monggo sami rawuh ten mriki pasar alun-alun utara. Alun utara Surakarta. Begitu lur. Oke, gas. Turun oke gas. Bagong apike yo ngene. Nyenengke iki Bagong. Gunungane yo welok. Terus ya lur ya. Jangan lupa klik like, subscribe, komen.